Sorry, it's DJ. Terus lanang-lanang gembel ono Jawa ono sing gede-gede wiyo ono wih kono wih lokasi khusus tinggu jantan gede-gede kono kuwi sing jantan isih doro-doro di isih sekitar ke limolasan iki wis sepi awan sudah Bali do kepayon regi pinten pak regi pinten regi pinten kali loro bolong juta sangar-sangar bolong yuto siji patang yuto sing siji patang yuto gede dur Jangan lupa dukung Semeleketeh channel dengan mengeklik tombol subscribe.